Alam kalem si alam si Bumini biok nak
Yuk, yuk, yuk. Sing wireless kan Rara. Walah. Walah iki Bang sing dodolan parfum to iki Bang. Ya ngalah. Mas tebas parfum. Yo. Lampune patenan sik. Panas ya. Lampu Maju gak apa-apa nyingkrih pojokan karo bopo-bopone kaya kenek. Lah, iki wireless kok. Lah. Ade, lampune patenan sik, Ade. Lampu, panas Ade. Kok yo panas. Kae sing nek tribun nek dhuwur lah yo kon ati-ati engko lek ceblek piye. Lek ceblok sangkem priayan di dadak. Lah, sing kolore biru lho. Hati-hati. Kolormu kecantol yo pedoke. Hati-hati engko ceblok gandul-gandul. Lah. Enek ya. Yo ngalah. Ki bolomu wis lengkap urung? Wis iki loro tok iki angguran. Oh, mek loro tok lho. Loro tok. Wah. Ki aku ki mang rene. Oh iya. Lali. Wis dagel lho. Jane rene ade nggo mantel ya. Nggo mantel lho to, agak nggo payung. Nggo payung nggih ngiyup. Ki ra sing nggo payung blas. Iya, Bu. Ini sini tuh oleh oleh. Ya sade saurunge salam sik ke masyarakat Gondang Legi ya. Lah ya toh dipateni saiki lampune itu lho. Mang 15 watt ganti 12 watt. Heeh, wis. Dagel sik ya Kek, aku tak nyemburi, heeh. Nggih. Ya. Iya Mbak Ki aja. Piye lek masang? Lah, matamu kualik. Pak, iki wis kleru goblok. Ngene lho. Loh. Lah iki lek kena banyu udan ya pakai nada iki. Piye carane? Oh, iki kene sik. Ya, ditekok lho. Lah aku lek kowe nyekel payung ini kelingan aku. Kelingan enek kelingan ku lho sing lho ngene lho. Lah lek nggo payung kelingan. Kata-katane ngene. Kata-katane piye Kang? Kata-katane. Putri Duyung numpak kapal ya toh.
kadung nggo payung jebul pahlawane nggo terpal ya toh. Terpal nggih budidaya lele. Ya toh, nggih budidaya lele. Mataku sokok iki lho. Peh. Sik salam dhisik gawe warga masyarakat Gondang Legi. Gondang Legi nyancar ya. Sik dijak omong-omongan kok malah. Lah iki lho, Peh. Bu, lampune sampean kak neneh lho iki mau. Ade iki Rene salam dhisik. Dijak omong urung mari. Sing ngomong aku sapa kowe sik? Sing dhisik. Yo. Sapa dhisik? Sing tuwek dhisik. Malah nenengan. Wis aku sik sing nom sik rek ngono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini tadi kulino ngedeli parfum bahasa Indonesia aku. Niki wau acaranipun halal bihalal. Halal bihalal, Bro. Pan halal bihalal. Keluarga besar Satrio Putra Utama. Mugi-mugi diparingi rezeki ingkang kathah, lancar tanggapane, ganongane bayare tambahi. Piye ta iki? Kok nambahi yo gak. Ki ade yo ora ngono yo ade ndongakne warga masyarakat Gondang Legi ya to. Ki meng aku wis ndongakne jaranane. Wis saiki gendi kata-katamu gawe warga Gondang Legi ki piye? Alah yo kangge sing bubuke yo ndang meteng kabeh. Yo malah. Nggih bubuke muga-muga ndang meteng nggih. Wis nyawuri nggih. Nggih. Bojone tasik pinten, Bu? Tasik kalih tambah genepi 5, Bu, ben oleh piring pecah. Ki ade ndongakne warga Gondang Legi iki wargane kene iki sugih-sugih. To. Tak ndongakne sugih-sugih sing gerah mugi-mugi cepet sehat. Aku cek emang ono Jawa kustok sing ngomong. Nggih. Ibu iki kacamata lah aku ra kuat. Nggih. Sik lari iki. Ibu iki kacamata ora nguati aku, ndak. Ya jan ketok wayu eram lan. Iya. Mau esen to. Aku Gus Salto ngomong. Aku Gus Salto. Ndi sampe? Iki lek adewe Salto warga Gondang Legi kene iki ora sepele. Adewe nek kulon kae, genah dhewe to. Salto diucali. Duit. Ayo saya Salto dhisik. Sebelum aku Salto, ini aku mengucapkan minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Sami-sami Mas juga iki. Pinten-pinten lupute kula jenengan Ijoli Arto. Ora kere. Nggih sangu lho maksudnya. Ayo Mas lebar. Riyo nulis plan. No.
Hitungan 1, 2, 3. Kasih tepuk tangan yo. Ayo Kak. Mikmu balik nih Mas. Lah, ngarep lho. Cik. Mas aku kudune kok aku mau lho, amburi ngene lho. Lah kok yang ngapain pencot lho lambemu wis ngene wis. Bos aku mau saut ngene. Ngono malan. Lah aku pewana sik ngono ya. Seli. Ki mau salto neh ndang menara dan di baris sel aku wisan pawan. Wis kesel. Ayo, Yo, pukul. kayak ditandangi le ya, Kak Bagus. Woi. Satrio Putra Utomo. Iya. Ayo jar bocah bagus. Tutuke kabisane yen putrane Satrio Putra Utomo. Kasih tepuk tangan penontonnya. Laju saya malikir. Soroning mono tanpa peteng lewang sorot gerak-gerak keru. Pranata Prabu Simo Kumasak Kowe. Bikin server Mas.
Hong wilahing sekaring bawana lagi. Hong wilahing sekaring bawana lagi. Son mata ajiku si bayan gaib. Teko bae, bali bae. Yen ora bali kena ipak-ipaking rasul. Maju ciloko, mundur ciloko. Ciloko saking kersane Gusti Pangeran pertinggi kang pating jagat saisi jagat kang paring kuat dadak isun cinanda ukur selamat saking kersane Gusti Pangeran waroko
Kita hai bareng-bareng yo. Mbak Melani, Mbak Maya monggo. Yo. Berlesi mati mas.
dadi presiden dipaksa mudhun parlemen. Jarine kasus kuno, jarine kasus ini ning ra ono nyapune. Dadi lawan politik Orde Baru, dadi korban ambisi reformis palsu. Cacat-cacatne kamu nanging ngerti batinu, ngerti kucing ngerti asu. LSM opo partai, ormas opo mong RT, sing penting duit jadi. Hakiringan walimu sutra saja. Aku mengayomi jagat raya. KR Produksi. Rakyat sudah diterima dadi korban. Adi segala ini bariku bilang rakyat segi anggap rapon dengan lantas disingkirkan. Asal nomo ake segeromong sokiran. Apa negara rakyat sudah diterima dadi korban. Ormas opo mong RT sing penting duit dae.